kerjaan iki soro. Halal soro. Haram meneh, wedi dosa meneh. Ya apa ini? Ning, nanti arek ning. Ono, boleh mau ora ono mrene, mbok nang ndire arek iki ta? Lah ketok blas ya. Kak, nang ketok blas arek iki. Bliyut balik ning. Mbok kedelep Ayo, tak ngopi sik ning. Oh iya wis. Zaman sami ini ndak di peda. Golek peda, golek nanti informasi ini. Wih, arek-arek bener ono informasi. Wah, itu sih. Besar. Wah, wah, ono kene. Liuti. Nunggoni ninge sampean. Enggak pesan kopi. Boleh mau? Tas. Kopi ning. Piro? Itu Kopi apa? kopi pahit. Pahit tapi lagi ning. Iya wes, gak pakai lama. Ya. Oke. Tekan di. Iki mlaku-mlaku lur. Ndak kesel aku. Ya kesel lur. Sama lho apa dek gini? Ano yo ngopi biasa. Nunggu ning tok ae manung mau. Ya ngopi. Oh, ngenteni lho. Anu, iki aku butuh sepeda. Lur, zaman ngene iki tak sepeda. Terus, butuh apa ya, Pak? Ya butuh lho, ya tuku lho. Oh, tuku. Sepeda apa? Sepeda, oke kena. Sepeda pancal ta? Sepeda motor lho. Oh iya. Iya mari nanti. Sik ngopi sik pesen. Boleh, kok suwe temen boleh? Apa? Kok suwe kopine? Sik ra meneng alon-alon wis, sing penting ku kelakon. Ya. Iya bro, awakmu dene lek. Aku nu kancane diapusi. Mau main ngopo ki enggak? Untung gak tipu aku. Apa? Tenang kok jare aku. Kayak ini santai. Kok jare aku. Ya, iki sing budoi bojoku. Olah kok ngene. Kok kamu le? Olah kok ngene. Jelas salah paham iki. Jelas oleh boleh. Apa le? Iki jelas salah paham iki, Mano. Saman pisan nih, Lur. Salah paham apa iki le? Iki jelas no ya apa? Soale iki bojo-bojoe wong iki le. Itu salah paham. Sik tak omong iki, sampean pisan. Pak uline kelek. Dijemput hubungane wong ae sampean iki. Wis ngene, Pak. Wis ngene, Lur. Tak tengahi ngene. Sing wis ya wis. Saiki enake awak dhewe iki damai. Ngono lho. Damai akeh kanca. Wis ya. Tak tengahi. Wis salaman dhisik. Wis, jelas-jelas no. Salaman sik. Salaman. Wis, mari wis. Ayo ngopi sik adem. Ayo lho, ngopi. Karo kono aku. Wis, mumpung ono sampean ndek kene. Ya, aku yo butuh sampean. Terus yo. Biyen kan sampean tau dadi blante. Ya. Iki kancaku kate golek sepeda. Iso sampean golek sepeda. Sepeda apa dhisik? Yo sepeda motor, Pak No. Dudu sepeda pancal. Dudu metik apa sing biasa? Nah, iki apa iki? Apa dhisik iki sing digoleki? Ini Mano. Keperluanku iku ya. Aku rencananya kate golek sepeda sing apik. Kinyis-kinyis. Tapi murah. Ono. Ya ndak ono, ya sepeda mini iku. Liut. Yo apa lho? Bisa ono. Ini sepeda sok ono-onoke dhuwit piro sampean? Akeh masih gak nyambet gawe ngene akeh dhuwit. Gampang wis. Kapan butuhe? Yo nek iso saiki, Mbak. Oke. Balik. Tanggalnya. Ya, Mbak, udah lagi ya. Ngono. Wis lo ya. Aja tukaran lo ya. Iya wis.
Ayo, wes ya. Ayo wis tak kene langsung iki. Ayo, udah. Ayo, udah. Neng, utang sik, Neng. Oke. Dari duit iki ning. Motor orang dagang orang duit. HP nih. Sepeda untuk bayu-bayu dari Bano ngoyo kadiri ini ini kapur ini barangnya mulus original nomornya macam mewah barangnya itu ini peka lo tapi yakin lo dari Bano Malaysia. Iki kono. Iki lho Bang, ngene lho. Wes dae wae iki wis. Oh iki tak mano. Oh iya, ape up gerakan iki Oh masuk. Masuk. Api hurmane sir aku. Iki wis dae wis. Iya iya. Iki tak bilane yo. Cip iki wis. Yo. Yo. Masuk. Foto duwe. Oh, Foto duwe. Mas. mano iki. Bisa duit. Ya, terus geragane pokoke cocok. Bos. Bos. Umbano to. Bosan. Wah, ora. Lho, kita apa, Mbak? Iya, iki terlarare kan sepeda. Tadi gila kita. Entah kok nang wis. Iki Mas. Piro iki Mas? Yo piro wis jan ini. Dah. Harga pasaran. Sampeyan buka piro iki? Iki pula di sini iki. Full pemanasan. Kejar nang. Nek Regane piro? Regane kuwatir no duwike. Jajal-jajal to. rolas. Olah. Murah. Ora sing duwe duit le. Duwe. Oh, joan. Iki Mas, piro Mas? iki 7.000 wae. 9.000. Lengkap. Murah ya. Lengkap. Nah iki, stok iki. Oh, iki serang rupane ya. Dengar to. Kuning hari ini Enak wis. Harimau. petang petang 5.000 ya. Yo, apa sih kenal le? Tanya uli 5.000 tadi. Tak bocor iki tak apa mano. Kuwatir no duwi. Aku iki Ah, ke mano. Jangan. coba sih weh. Urip iki. Tak kena ngono. Tak kena ngono Mas. Oh, 1.500 ah. Lagi lho. Yo Coba tak turun tak kena ini. gila apa-apa bener-bener 7.000 wis lengkap. Oh, duit. Tak kok sih. Ndale modal ta, Bos? Nggak boleh kok. Yo, ojo ditawar tok ya. Lah aku kok ya apa komisine iki? Kalau apa iki? Kan aku jari bilang kan makan ini. Masa dudune apa iki? Beres. Sing kena. Rokok ae. Penting 2.000 wis. Kami enak. Bojare weh. Gini ya, Bos. Potong wis ya. Ya weh potong lurusnya itu. Ya. Saya ke Komisi aku sing Inggris. Enak wes. Ya apa enak weh. Nek ngene kan kena weh. Lengkap iki. Apa nyanyar? Ngaret. Serah kate. Serah kate. Yo apa sepeda ngene. yo zaman canggih gimana? Kok lagi mancal ae. Yo nek dunya karo wedok yo kuwatir nak delok karo wedok. Bos. Ini pegang Oleh utang ya. ora oleh. Ya wis. Saya pikir saya wis. Eh, Ya pasti. Iya weh. Ini Ya, komisine lho. beres. Bos, lali. Beres. Ayo rek. Kita seminggu mulai lagi baik. Ya ora cuti berarti, Bos. Tenang komisi ini. Oke. Beres. Di ngopi. Oke. Mau cari Riko aku, Bos. Oke, Bang.
Lumayan lho, Lur. Iso gawe ngarit, Lur. Kayak apa? Oh iya mantap ya, gas wis. Kayak golek wis. Tak gas. Ya iki. Apa lu? Hai. Toyo. Banyak. Beda nyolong teko ndi, Lek? Wah, ora nyolong. Tuku le. Ketua. Iku lho takon to dulu itu. Yo, padanya begawe akeh. Duduk hasilnya gedor lawange omah. Ibu. Ada otomotif. Punya hasil. Banyak kancane aku pengen hasil. Pinate lah. Iya. Ini lek kepingin hasil. Ah. Intine ya melo aku cuma sampean eling-eling. Ah. Omonganku tirokno kowe. Oh. Jamin aku. Jadi bado. Balo iku wis. Aduh. Mau petuk aku wonge. Piye? Mate diajar aku. Ya iki playon iki. Petuk. Oh dari aku ya, Rek. Oh, ketua. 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 Ya apa ya, Abi. Oh iya. Beda-beda. Pesan dukun kok le. Ora. Ha wis, oke melo aku ya. Tak dudui carane. Sing penting tirokno omonganku. Soalnya ngene. Ya apa ya, Pak. Wingi mbuane gak di duwe yo. Lantik, botol-botol. Ending-endinge dukun. Pasal itu dukun pasal. Oh siji. Siji nek iki. Nah, Foto karo bano. kawodo ya. Foto. Kowe dijamin nampu pokoke melo aku turutono iling-ilingen omonganku. Dijamin sak toko duwe. Oke, Cek. Oke, ya apa? Ini wis. Pokoknya pasti gelem aku. Oh pasti. Pokoknya gak nyolong, abe gak dukun. Wah dijamin weh. Soalnya gak dijenggot aku le. Bahaya. Gak pantas sama jadi dukun. Yo, ayo. Ayo. Ayo wis. Ayo wis. Kucingan dulu wis. Yang penting hasil wis. Ayo langsung gawe. Ya udah. Ayo. Ayo. Ah, kasihan ah. Ah. Kasihan ah. Jiang. Tinggal betul sih. Oh, mau nembek apa lagi? Oh, gitu. Jangan lupa like, comment, subscribe. Liu TV.